ingkang sami suka ngraja kaya sakliring raja kaya satemah Buya wonten kang cinencangan datan wonten kang kinandan yen torin sami tata blar ing panganan yen wengi wangsul lan papan padengane dewi-dewi senajan boten wonten kang ngataken nanyatan sepi lakune Durjana tan ana kang alok ilangan mracih nanging kathah kawondrawati nang tan remen ceceng lan pasulayan antut runtut rukun ngangkat tata katentremaning negari ora mukal kathah pur penjajah saka moncon gurang sami iring saenggo mundur langgang colong mlayu malah ngundangaken yen kraton iku satu hormati jalan kepelan saka kelanturing pawarto yen kami berngumpul kraton Sunda kapisanan lumating ibu pinya maruta ngamet mangemper bebasani perso kang tebih manglung trak sami tumyuk binangka pasemon kelamtu kathah para jumarujo bin para ratu maharatu ingin sama telu tanpa krana gini baging pancakara amarga kayun marang poyang kautaman jur kundang yento Sri Marjo Wati Ratu kang ambek Abdil Polomarto senajanto narindro ingkang ambek Brahmana semanten caritani negi kucapo dosa namaning ratu dosa wilangan sepuluh nama werdi kekasih wenang din ucap Rosri Noto jejulu Prabu Sri Patmono Kresna yu Ali Murti Sosro Sumpro yu Patmono Bo wis kepareng angrasuk keprabuan mengkenangkan para abdi bedoyo ini sami ngampil upo caraning pawi ing putra Edahat Sindarsono ing lenggah ing kasadran pareng Garuda Raden Sombo Raden Wisnubrata nata semanten ndelaken tamu ingkang nembe lenggah ingkang Sinuwunata Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama ngananaken ingkang rai Raden Setyaki apa Dipatih Udawa ingkang kinanggih mranata sedaya para narapraja manggalan kraton bendiki panca jamyumnya tanpa tinabuh mracik nanyen to sangnata arsa anabda datan watawis dawuh sungsung gelap mijil saking kedaton kusatwa sedaya para narapraja kang tanggap sasmita daya dewing paran sabdaning ratu sikrungang seger samya marang werging pasibali lir kabah yen pinter kain surang kang gumuruh candrani yaya negara kebon paran mupa ing kanca jajah kanduduk maju satu cacat ajuri lajut Nalindra kang ambek marutama Yeah.
Waning sang nata sewakan busana manika werna Puspiteng nyenge panjerah sarwa rumo renggeng manik norwoto Banyo sumirat kenyaring tejo liweran lir ilat sisiring Wimboke gondo mreh mingging katiuping maruta mando separan ngambar kungas kung ngebeti jroning pasuanan
yo otori sedeng kang siniwo moho Sri Bathara Kresna prastisteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntrang kuntrang lirmas retna Yaya Yuwang Wisnu Bathara siniwa ing tinjumaya alon wedaring sabda alon wedaring sabda Sri Naranata Niwang Sukmo kalidwi hong bawono langgeng sinunggi datang orang Kakang Patih Udawa Buya dadi kageting pamikir sira ingsun timbali maju ngarsane ingsun Kakang Patih Udawa Ayinulun Kawulun kapundi kasuwun timbalan Kanjeng Diwaji ingkang rementah dumateng kekawula Satribu nami dawuh wonten jawi gadhah raos kemarasan bebasan sinau ting gelap tuni triburu among lepat gurawalan anggen kula sowan dupi nami dawuh dalem Gusti Nata Agung tata tentrem manah nyayat siniram tirta wayu wancinjang duh Gusti kepareng aturaken sembah mabekti kunjuk sandhapada mawantu-wantu iya ingsun tompo atur sungkem sira nang ngarsane ingsun marmani aduh ingsun cerakit cerak ingsun mraketake ingsun mundhut atur sira kadiparan pawarta sakjabaning rangkah mbok menawa ana salah sawijing para kawula ing kumawan ninggal kewajiban para narapraja ana kang kumawan mbladak milang sipat mirang kampujiku jeneng sira Buya Prusogo ngi becik atur waloka ana ngarsane ingsun ingsun kepengin midhanget kanthi wijang satara-tara kakang kawula nun ingetipun ngabdi kados boten wonten ing lirwaken dawuh ketingal sayek saeka prasa sumengkep wonten ngabdian tara boten kados diri palenggan punika tatah para kawula dalem tidak merang siti sewu ing isa yang ngaturaken budi bekti mbah glondong pengarang-arang kunjuk ngreso dalem Kanjeng Diwaji senadyan to mung saklimah atur sira kaya bisa mbombong pamikir isun mratandani yen para kawula kena kinarya ruwangan iku apa ngambat ratang aputuning praja ngejum kumbul ruwet yen to wis paripurna pudi astuti ingsun paringna marang kawula ingsun Kakang Patih Udawa kados menapa pinggih manah nampi sikadarmanipun Kanjeng Diwaji prayogakna jeneng sira suwat luwun ngistaken dawuh sinuhun sewu kalpatanipun ing rayipun gumi samudra pangsami Koko Prabu ngantos karunden wedal ingkang rayang acara bulenggah gani samun sak utawi sumening penggalih Ripat duka ngaturaken pambagya para krama dumateng raupa duka Koko Prabu. Yes tumuru jagat maning raja diwat. Tak tompo taluru tak tedha kaliyo murdo ngendikan yai kang wis rumentah pun kakang. Upama yai kepener kadangku ingkang sepuh tak cancang pucaing wing kasampuran pidhatu bibing pangkon rumes pos nanduning salira. Nanging mergo pun kakang kadang sepuh tak petelake ono duduk kendelo podo-podo nampa pamujimu
kaya ora ana halangan sawijipun prataning kakang ing kraton Durwati yai. Syukur binagi sewu Koko Prabu. Keparing kaprayat dening lenggah sawetawis kaya ora kurang prayoga. Sombo nuwun wonten paring adawuh Kanjeng Kiwaji. Dimas Tiyaki jumadung dawuh Koko Prabu. Aja nganti katolopen sira ing jatur sungkem pambekti ana kersane pepundhen ingkang nembe rawuh. Kawula pun keparing nunggil pengendika dalem Kanjeng Rama. Kulub wis nubrata yu. Wong Prabu ingin putra ngaturaken sembah pambekti kunjuk ngersa dalem Kanjeng Prabu ingkang nembe king mawon lenggah. Pak Tombo sapa? Pangestunipun kula tampan nono. Kula pundi wonten mestaka kok. Ingrai ngaturaken sembah pambekti Koko Prabu. Iya, tak trimo Dimas Tiyaki. Pangestunipun kakang genti tampan nono. Kula cancang kucing weni rumes pos sami badan. Dengap ngaturaken sembah pambekti sinuwun. Tak tompo talur tak petel kero dodo kendro podo-podo. Kejawi saking menika ingkang rayi ngaturaken genging panuwun Koko Prabu sampun kepareng ndaratur panuwunipun ngrayi rawuh wonten ing kraton Dwarawati ingkang rayi nyadhong deduka rika arika pengker utusan gandhek sekembaran atur niwala wonten ing kraton Mandura ingkang sepados Koko Prabu angrawi ing pepanggian ripalenggan punika ing rayi kumawani nengaken kanthi monggo busanes badhe kula cadhong dedukanipun Koko Prabu sak gluguting kurang kaling jiwaud pinara sastra pun kakang tanpa duwi penemu sing kaya mengkono malah kagetipun kakang sakwisi nampa niwala kok kadingaren yai kok ngresakipun kakang supaya tedhak ana kraton Drawati iki ana para gawe apa upama to negara Drawati kuwi ana pepeteng yen Kresna karo Baladewa kuwi mestine kudu wicaksana Kresna yai bisa nyukupi gawe pepadhang ing kraton jer pancen kono tanggung jawab iki yen kraton Drawati kuwi ana perkewuh merga ana kramanekani yen pun kakang lan adhi Gusti Aki tak kira luwih lipet adhi Gusti Aki bab peperangan nek jaman aku isih enom ya pun kakang nyukupi keridane peperangan ora bakal mingkuh upama ana program ini saiki napas kebeksa kudu kalah lipet karo adhi Gusti Aki ning ana sebab apa kok yai ngersake pun kakang sebab tedhak ana Drawati upama to yai kangen mbok ilok mangsane rawuh ana kraton Mandura sekalian dadi ilok-iloke jejer Mandura ngono lho iya sewu kalpatan nyuwun mangapunten iston pun gandurwati buten wonten pepeteng lan buten wonten ribet kepareng ingkang rai badhe ngaturaken purwa madya dumugi wusananipun ya tak mirengake purwanipun mekaten nak kala ingkang rai menika mala kramaken ingkang putra Abimanyu kan Siti Sendari la iya demben ing la iya pun kakang ya nang kene among tamu ana Drawati iston pun dumugi sepergi menika wonten kedadosan ingkang nyolowati nakla ari kepungkur ing putra kekalih menika muwun wonten ngajengan kula sah loro inggih manten anyar meneh kaya ngono kuwi mesti ana bab ora cocok siji lan sijine jeneng para nyanyi kurangane apa piyai sepuh kudu ngadeg ana tengeng bebener aja cocok seneng mban cindhe mban siladan
senajan anakmu dhewe keluarga dhewe pancen luput diluputake kurang ana apa Yai Kresna Wicaksana. Senajan mung tiba mantu nek bener dibenerake. Nek bisa didandani aja nganti ana kedadian bocah loro mau nanti padha pepisan. Lah ya nang kono kuwi elek pepisan karo sedulur. Mboten babagan menika. Oh, dudu senes. Ingin putra menika jaman lahiripun rak dipun tilari. Kraton kali Prabu Joko Amijaya ipun abimanyu sampun diwasa. Ing pengajab badhe dipun mulyaken. Ditandani iya aja dibantu wong tuwa. Aja nganti yayi mingkuh kuwi tanggung jawabe wong tuwa. Mboten badhe nyuwun pambyantu babagan menapa-menapa. Penuwunipun Abimanyu tanjunganom saged dipun mulyaken kanthi tata titi tentrem wonten sarana ingkang magepokan kalian Koko Prabu Baladewa. Lho. Apa coba? Karada kaget pun kaget. Sepisan Abimanyu kedah nampi wayu ingkang sebat wayu kocati. Ingkang angka kalih Abimanyu kedah mawi srana pusaka Jamus Kalimasada dipun waos wonten ing Tanjunganom. Ingkang angka 3 Puspita Wijayakusuma. Ingkang angka catri angka sekawan pusaka Mandura Senjata Nenggala. Mila sadripun ing rayun pangapunten penuwun mekaten menika kados pundi miturut saking tetimbangan raosipun Ka Prabu saged animbang kawontenan menika awon lan saenipun. Om Leng-leng ramyang kang riyo liriwang condro katangan sumuing tias lir katuritan limut kapiatan ing rujit rem-rem driya manawung wonging yuwang wisesa wong kaya tinotok brujurwi dadanipun kakang mantep yayi mung kudune yayi lan pun kakang tiba ngalah pun kakang putra Rama Basudewa. Nyai ya putra Rama Basudewa, Sembadra ya iya. Nyai peputra pun kakang ya iya, Sembadra ya peputra Abimanyu. Ini ngapa sebabe? Kok sing tinemu bejo kok putra ini sekuap adikku Sembadra. Ana paribasan Abimanyu iki kondang dadi bocah kandhang ing wayu. Angger wayu sing nampa Abimanyu. Wayu sing nampa Abimanyu. Urung ngono carita wayu kok ditampa anakku Wisata urung ngono. Goblok sing aran lakon. Kuwi mergane apa? Sombo karo anakku si Wisata kurang gentur napane. Ya nang kono kuwi duwe putra diugung diuja sakarepe. Yen Abimanyu lahir glegak wae dadi perkara prihatin. Li lahir ning ngalas sing mangku si Werkudara Sembadra doyak buta.
janakane mah oleh wong wedok liya. Sinten lho Dewi Mamrih? Kelingan ora? Oh inggih. Senajan to nyamun sembodro ni dhewe ra buta. Mula saben-saben ana wayu sing nampa Bimanyu bocah sing gedhe prihatine. Sombo tau oleh wayu, ora tau oleh kamayu mergo gegeden kamukte. Ora tau to ajari mukti. Geng putra padha wae, padha wae. Lan itu coba nek Baladewa anak Baladewa kok dadi karo budaya Mandura ora seneng-senengane kok menjadil iki salah ketemu nang. Coba gambarno, tur kuwi anak Baladewa. Njur sing tuwean si Praguta kuwi kurangane apa to lek ganjar lek mari ganjar. Lek ku mukteki prandhek punek to teko kuwi nelat-nelat. Nek bareng kancane sih ndak bagus dhewe iki. Nah, aku saiki tak takon Yayi. Wewujutan sing kaya mengkono mau apa Yayi bisa tegese dereng. Nah, nek durung tak wedharni. Wahyu kuwi kanugrahan Eko sawiji jati wis ngarani. Penggalian ora ana sing kuat kedengan wahyu kraton kejaba mung siji purunan Gusti Abimanyu. Mulane pasemone wahyu Eko jati. Ing ngatasé dandai negara Tanjunganom kok dadak nganggo srana Jamus Klimasada. Kuwi buku panutan, kiblat laku kang becik, kiblate wong kang laku utama patut kanggo pandhoming para muda. Ngerti sing pusaka kasebut padha karo urip ngerti kiblating pati. Aja tok padha maca pomik. Kuwi buku sing mengkuwi gati. Ora kena digegabah pusaka Klimasada. Jur. Kembang Jaya Kesuma, kembang wis ngarani. Jaya Unggul Kusuma kuwi dasar trah Kusuma. Dadi para satriya-satriya kusumaning negara Ngamarta kuwi ora ana sing padha karo Abimanyu unggule, mergo dhek kuwat dadi ratu. Sopo yo kudu nrimo. Nggih, Pak. Ora tak ketak-ketip to mong iki. Ah, saiki Bali ana pusaka senjata Nenggolo. Nenggolo kuwi apa? Nugolo. Nugolo kuwi kekawine luku. Dadi Abimanyu dadi ratu ora ming mikirake bab jroning kraton, ning yo mikirke kewula-kewula. Dadi kewula cilik sing do magul lucu, luku lan garu, kae aja tok sepeleke, nek ora ana kae ora ana saka guru. Senajan to iku mung kawula tani kawula cilik klebu dadi saka guru negara. Kula nuwun inggih Kakang Prabu. Saiki pun kakang bakal ngersakake penemu. Yen janji kepiye? Kula malah prayoginipun nderek Kakang Prabu. Lah nek ngono Yayi kula tak aturi siaga. Wis muni ngapa durung Yayi Puntadewa? Malah sampun rupiye. Kersanipun Yayi menika kula kaliyan Kakang Prabu siaga kedah siaga sesarengan. Tedhak wonten Indraprasta lajeng sesarengan kaliyan para kadhan wonten Tanjungan. Wah. Daya-daya kumpul sedulur, ayo ingkal toto-toto. Yaki purun paring dawuh Kakang Prabu. Toto-toto pun kakang derekno sendiku mudhawuh. Sidem jroning paswanan wadyogung tanpa sabawa. Oh.
kaben sang Indratama mangun kaun ngalir wusing ngalir wusing duka cipta perbudi mandono raras Cinarito narpos manten ingkang sinun arso tedak saking palgan suko sasmito marang ingkang abdi mursio goto toto bibaring pasuanan ewo semoro Jerman sokora sepi kena cobaning jawoto tripandurat derengan tos kawes yang lati ketungko gegering jawo piak ngarso tangkep nguri alok yen menten tamu kang ndamel kaget dipun sedaya para nopraja neng iku tapa ing wis mancat poncone ora kaya wiswanipun abdi Kismar Badranaya sang pindhawarma